Jadi siapa yang yuk sing put telepon. Mak Gopra. Orang penting dek desa itu. Malah seneng gak sibuk nyeleki untuk duit. Orang ngevlog mak. Enggak, terus gak ngevlog sumpit. Terus alok burai mak ngelu mikir sini. Anu ngevlog ngelu. Kalau jadi gini. Temanya kentean sampai anu. Temanya kopior biasa. Anda juga pasalnya ngeplok itu enak loh guys. Mak aku berapin ngedulin disini, aku pincang-pincang guys. Terus jajan tak piro? Loh, entak piro? Pake siji. Loh, Kak Nel? Kenapa orang? Rene toh. Loh, watuk entak paling obat watuk? Oke. Anaknya ini alah ya Allah karena resek-resek kira apa tak gawa ini mulai kabir ya barang-barang ya apa tak gawa ini kayak sak apa? Sak kerenjang Arifin dia apa oleh yang jadi memulai? Tak oleh wes pokoknya tak gua kalau tak kowe tali kabir tak gawa ya iya apa tak gawa mulai rak-rak kubirnya apa tak gawa mulai si terlalu-terlalu tok ya ngarak gak apa-apa buat tuh kalau tak pernah tadi tapi tak kayak nenggo rumah kulon tak pernah tadi bangun tapi sementara yuk kak tak ada dari keluarga ada ini pelosok-pelosok nunggu ya dan gak melangkrah soalnya mau ngecek setahun no. Jadi tutup no. Kok ngerti gue nemok emas berlian iya enak uang kok macam ni wayang sepi ya sepi. Tapi mak ketal tul tal tul kok ireng ireng kaya apa berkabung aye kaya. Kape, mak ini mah orang seragam seragam hitam hitam. Oh, seorang seragam seragam mana? Malah ruwet. Pulang. Oke guys, kami lah beh, beh damai sepera. Ayo. Ayo. Ibu aja. Ibu aja. Ibu aja kok jangan kok lontu guys. Sempat no. Wes. Perang tempur. Wah, barang-barangnya sangat luar biasa. Kemarin sudah tak bawa pulang. Isa iki walah akeh nah. Oke, bersama Mak Gopra iki pejuang rupiah. Wes YouTube-e bandare kukut. Halo nek mikir. Padha ora dhewe-dhewe. Wes golek panganane, Mak. Oke. Ya, wes kenalan sapa? Hendrik. Sitoke Tony. Iki ne apa? Gene. Heeh. Iki. Heeh lah. Lho. Cah bagus sok gak duwe. Kita ke apa? Wah, ngeri guys, di polo. Oke. Itu apa jenenge? Aja kleciti aku ya. Aku seko biyen-biyen. Ya wis semangat e bikin YouTube. Aku kamu tangi sih. Hah? Aku tangi. Iya, wis gampang. Ya disemangati to, Pak. Iya, disemangati no kok semangat to, Le. Iya, Le. Kata-kata malam ini. Aku lebih suka mengetik gitar daripada mengetik pesan tanpa perasaan. Wes lah, ya. Oke. Mak, wes ya. Oke. Ada apa? Ada apa? Mau apa? Pengen foto, Mak. Loh. Berani sama Lek Gamis? Loh, santai lo nanti loh. Itu lah, ada foto. Minta foto. Buat apa? Anu sampel majalah apa? Kartini. Wah, sip cocok ya pokoknya masuk.
jaluk foto dimasukkan percetakan majalah Kartini. Oke, guys. Ya, foto. Ayo. Foto. Ya, gas. Foto dulu. Mbak suka wedan tikus, wedan pari. Nah, cak wedan anu, nduk turang ngono lek biuran. Nah, aku wedi. Beli somay. Oke. Beli somay, guys. 2 bungkus. Lek 2 bungkus, Le. 2 bungkus, Bosku. Parene gak enak. Pare? Ada. Oh, yo kasih pare. 2 bungkus berapa, sayang? 20.000 Ki tukune yo arah jalan menuju angkringane lek Damis. Oke, guys. Mbak Japek request-e. Ah, kayak pare le. Banyak pare le. Ah, ben sehat. Ah, banyak pare, banyak kul. Banyak senyummu. Ah, sekali senyum dong. Hey guys, somay. Iki aku tau mangan iki kan Jakarta le. Iki Elmo dari mana? Dari Mawon. Kene ae. Jadi sak porsi 10.000. Wah, banyak sambel ya, pedas. Los. Dua pedas lah. Tangane blenyok. Kabeh pereh pe mergawe apa bingung guys. Sabane apa iki? Omae. Kuwi aku tak iki guys. Nasi sambelnya. Mantap. Mbak Lina karo Mbak Japlik. Soto ora soto merane soto Lamongan adoh men iki lho guys. Adoh men kok kene ngono mau ora kesel. Lah ora kesel lek masak piye jam piye to mesane. Guys. Iki nek nek ngedoli soto iki anu, sotone nganggo katok wong iki. Heeh, sotone nganggo katok sami. Iya. Kayak sekolah sama sekolah iya kayak sekolah saya ini sekolah pun tak kok sekolah saya ini rafa oke kalau di Damis kalau ngomong bayar nggak dari software kalau ngomong promosi no bayar ya promosi rati bayar lah iya soto bayar Radhi ki gak anu iki jelas iki nak bayar iki guys iki mergo ya tak vlog ngene mergo iki yo. Lah. Nek jame ngorong biasa. Nek kaya sak jembung kalau ger lulu iki. Oh. Lulu ya, Pak. Terus piye karepmu ngono? Los. Ngene guys, bayar. Oke, guys. Terus guys. Sesok kayak rong belung ya le? Iya. Sudah rong belung. Murah meriah nih ini. Oh. Atur suwo. Regane kira dewe Rp17.000 dibayar utang kau le? Kau oleh guys, jadi aku nih nih ini. Nah, nah, kira sambelung lo. Wes sesok rasa kelak. Aku enggak itu sesuatu. Kayak cireng. Cireng. Ka? Gawe anak. Sore wis turu, guys. Gawe anak. Maem endi? Maem. Turu, guys.
Assalamualaikum. Santri kocok. Wis mlebu lah nggih salam. Yo, ya tak bagi cireng. Di bojong. Di kowe. Berapa mbok? Berapa? Nah. Cireng goreng tak kei telu. Berapa? Wis. Oh, galur, aku goreng. Oh, ini galur. Goreng pun cireng, nah goreng. Nah goreng saiki harus berangkat tenor kasane. Kamper. Yuk, harus. Aku kan. Mbak Putri bergoreng cireng dulu. Aku mau ke Pak Kolo tak usungi barang-barangnya. Neng biwi. Neng angkringan eh. Lho. Orang maksudnya belangkrah kok. Sing ora kanggo ra kanggo ninjo le. Apa ndek jaman kae kan apa-apa tuku, apa-apa tuku, apa-apa tuku. Wah. Ana sesuk neh, sesuk-sesuk ae kok. Apa? Iya. Yo resik-resik ngono nang kono. Lah sini kene sapa? Heh? Kene kono. Yayu. Yayu BNI. Wes gas, Putri pengen goreng cireng. Rasane aku goreng cireng tak warai puting kok aku mau kobong dengan aku tahu kok monyor lu bos kok. Oh piye jajan nek nek goreng geser iku. Apa iki manuk ikut lah. Sudel kepetel lidah nek aku dideret iki. Wah. Lho. Lek. Karo sirit kubut. Sebut. Kenalan kok. Kuwi lengone dhisik, Dang. Engko gak iso goreng bledas keng kok lu kobong tanganku ku lu. Nah, wis dan cemplung no. Oh. Iya, lon dhisik. Geni. Genine aja. Geni adem. Heeh. Ngono. Walah, cawisane mi sak regono. Lah kuwi ngono. Kuwi adune. Wis. Inuk pocam, nunggu dikei Ibu Dewi kok. Aku tanganku kobong kalau goro-goro cireng sam. Ya pan. Inuk pot, heh? Kebludusan dia pan. Iki lo ngantek bosok kalau tanganku dulu. Ya Allah. Goro-goro. Aja cedak-cedak aku. Hahaha. Lah ngono ya lah gosok. Lah iya. Ida nanti lah. Ida turu ah. Astagfirullahaladzim. Masa. Nggak ngono pot. Yes. Nah, apa kok aku ya? Putri iso. Nek nah, aku gak iso, guys. Iki sing bumbune nggo mah. Ya ada anu mangkok. Oh. Nah. Balik to nanti lah. Pak, dobok kabeh yo. Masak apa kowe? Lah, segone kok sak tompo meneh. Astaga, kaya wong. Dicek utuh karo mamah. Ora ana wong mangan, guys. Wis jamur. Jamur. Ya, awas sekian ini saya tak tompo. Tempe dong. Astagfirullah, tidak cawisannya juga kerupuk blek-blekan. Ya, yes, gampang masalah mangan ki. Rako lu mangan aku ki. Kenapa? Astah. Gak apa enak loro nih ramangan. Ini seri guys. Ngono pun carane pun. Aku dewi yuk. Ngono guys. Nah, gak bedos lek. Lah aku engko tak gembuki menceng luput. Ya tetep men klambiku kan anu ngisor ngene lho dianu. Lah engko kok mbok colek-colek. Mantap. Piye put? Tek kok jadah ya? Jadah put cerita. Embo. Tidak. Aku mau gawe sih mau lho. Apa? Wah, aku yo ya. Ngene iki mau. Kowe punya gawe? Iya. Astagfirullah. Njajal enak ndi? Ora enak. Alah lah lah. Lho guys, kok gawe ndek mau yo ngene iki? Iya. Ora enak? Enggak. Alah lah lah lah. Paling koyo jadah wile. Ya, Bud. Kayak gemblong ndek nek. Iki gak mbledhos po carane. Ngono mau mbledhos ora? Gak, tapi nganu apa? Piye? Klet. Iya, klet iya. Terus kena apa? Dipangane molong ngene. Iki enu iki. Oke, masuk restoran kok. Iki ki masuk restoran sing gawe pinter iki. Jos.
nek diwalek to. Ki opo jenenge? Iya kok gemblong mau bos nek putri nek gawe mau. Prapo. Molor tak pangan nang tak pangan tak molor ora. Endi jajan gone putri? Nek. Astagfirullahalazim. Put, ki mau berarti kowe anu put. Apa? Anu entuk anugrah kowe iya gak? Iya, tiga jajan sing enak. Iki mau bejam ya put ya. Lah firasatku ya piye cah iki ketake ponakanmu gawe iki ketake gak dadi iki tak kirimane aku ngono. Kok ora ya? Iya ya. Ya. Diteropong kopi. Tak teropong iki ponakan. Tukang teropong. Lah ya iki ponakanku mung gawe kaya anu, kaya apa nek arane jenang. Lah iki tak gawekno. Wis aku wis pokoke ponakanku cok iki sing ayu dhewe iki, Jos. Enak put. Kok ora kurangan, kowe kok kurangan kok penak men kowe. Oh iya. Karo nunggu kasane. Pokoke telu. Aja ponakanku gak tak gaeki lho. Engko sing digaeki kok kowe tok ae put. Lah iya. Ria ra digaeki Ria. Iya. Ria gale dudu Ria. Ya kowe aja telu le, kowe cok ae loro. Iya iya juga nang. Iya iya. Masa aku lali mbek Ria. Kok darane seneng mbek kowe tok ae. Iya. Putri. Ya iya. Iya ae. Wis gak apa-apa. Inu iki iki sama. Oh. Iya. Ono lho, Guys. Wis biasa aku. Wis, ngono ae. Iki saedhe iki jare Bu Dewi iki mbok pira 18.20 ngono. Larang. Kae neh. Yo neh lah. Kuwi lho. Kae. Halah, kae kok kurangan nak malah. Kuwi lho. Iya wis nanti kurang kabeh, wis toh kok. Engko masem piring gak kurang. Ngorong. Iya lah. Haus. Gorone iki yo kon mangan. Ngorong, Put. Iki gaweane anak mau, awan. Ketuku motor. Ora. Motor iki sapa kok? Lho, kena apa lah iya ngono kena apa? Nyar bisa motor, motor lho. Tapi pengen dekne, Dek. Pengen. Yo kapan-kapan supen muga-muga enek duit ceblok. Lho. Mbok motor opo kuwi kok ora kalebut? Kobong kok lho. Motor apa, Mo? Vario. Vario. Eka tuku motor, wonge mau. Endi? Lho. Dealer nyarpes betor mau. Wonge pesen. Wis. Heeh, sesuk dibancaki lho ya. Iya, sesuk kok. Ora Pak wis lho. Ora. Heeh. Panggang pitik ki ora. Ya panggang ae kok iso tuku jare. Piro? Panggang. Iya. Yo paling di jogut cok. Lah ya. Muga-muga iso ya, Kak. Iya. Ki melok ning Jakarta tadi. Melok eh. Kok apa? Halo siji. Jakarta. Melok. Sing ngomong sapa? Melok ya, Kak. Melok Sasri digeser. Tanggal siji kok deh jare. Ora apa-apa, daster kok. Wong kena iki mbok. Akeh dasterem. Aku nang syuting Jakarta, Jeren. Lho. Jaga. Iki lho, Put. Wis dadi pangan, Put, kaya rasa ruwet to. Kuwi nek yo ora kena leh. Iya. Enak peteng yo nek. Wis pangan. Enak kok kok ora tau mangane kok. Iki. Ya nang Jakarta. Maksudnya ki sing iki lho aku duwe iki urung. Kuwi kae kurang digoreng edak jeneng kolta. Lho iku ya digawani. Sing mbok gawe kae ya. Urung mbok goreng kok. Karo opor kae. Urung. Oh. Ku gawane putri jare. Putri gawe kuwi, Guys. Mak amun teko atepo. Heeh. Iya. Aku gawe sini. Tak buat. Kancane ndek sok. Oh. Udah longgar. Leksek kok. Ben kok kesel kok orang kerja kok. Menya pangan kok. Klopakmu lho. Pak, gaweane anakmu Jos kondang ora. Oh.
mang wis mangan. Lho. Urung robot. Lah mang mangan ya wis. Ya kono mulak. Nggih. Den. Iya, ngoten ten. Terus kok kelan asem kok. Sama putri yang bikinan tadi. Ndak wek. Silete gebel. Lah kok mau ngecat, jos. Ono ora mau wis. Lekapet. Heeh. Gugu cemilan iki mek sore gitu loh. Jos mantap. Iso. Jablek njaluk anu aku tak ndang mulih lali aku ora sosok iki. Lha kuwi gowo kuwi gira kuwi. Iki tak wene apa nakan kurinya ya tak jaluk neh kok ya kok aku iki aku nek kadu tak blekno ki ya wegah karo ora eling sam. Padahal ki ya akeh ponakane. Ya wis ngono kok. Wis ndak panik.